Arwal hakimu dan ngeratakan sa Imam Hakim Rabu Rupani Abu Abdullah fi tarikh Naisaburain dalam kitab tarikh Naisabur fi tarjamati Muhammad bin Nasirin Al-Farra'i dalam menerangkan sejarah hidup Muhammad bin Nasr Al-Farra wa utawi Muhammad Nasr iku fi tabaqati al-khamisati ing dalam generasi kang lima nyaratakan annahu ing sedone Muhammad bin Nasr iku sami'ah krungu sapa Muhammad bin Nasr Ahmad bin Hanbal ing Imam Ahmad bin Hanbal yaqulu ala dawu Muhammad bin Hanbal hadatsana ceritakan ing sunan Syafi'i wa Malikin bin Anas an ibni Ajlan qala ibn Ajlan idza aghfara al-alimu takalan ing ngalaleaken ngabayaken sepong kang alim la adri ing lafat la adri gengsi mengucapkan la adri usibat mongko den pekenani apa maqadiluhu pira-pira gon mateni alim berarti sudah mati oleh kesombongan. Wa in Ahmad bin Hanbal dan setunya Ahmad bin Hanbal iku qala Ahmad bin Hanbal lam yasma malikun para krungu sapa Imam Malik min ibn Ajlan saking Imam Ibn Ajlan ila hadza ang ikilah hadis idza aghfara al-alimu la adri qultu da sapa ingsun hadhihi faidatun utaiki la faidah kang bakal teko iku faidatun faidah akhbarana hafidhu nyeritakan ingsun sapa al-hafidhu Abdul Hajjaj rupane Yusuf Az-Zakiyu rupane Abdurrahman Al-Mizziyu Abdurrahim bin Ibrahim Ismailah Ibn Abil Yasar Baro'atan hale maca aling atase Abdul Hajjaj lan Abdurrahim awana hale ingsun ku asma krungu sapa ingsun awal daw sebongkang awal Abdul Hajjaj akhbarana Ali bin Ahmad ibn Bukhari Muhammad bin Syaibana bin Sa'lab wal Muslim bin Alan wa Zainab bintu Maskaya bin Kamil Al-Harrani wa qala sani anda sepong kang kaping pindho Abdurrahim dado akhbarani jadi rupanya Abu Muhammad rupanya Ismail bin Ibrahim ibni Abil Yasar samaan al krungu qalu daw sapa kabeh akhbarana Waalaikumsalam akhbarana Amr bin Abdullah qala akhbarana Ibadullah bin Muhammad qala akhbarana Abu Ali bin Mudhib qala akhbarana Abu Bakar bin Hamdan qala akhbarana Abdullah bin Ahmad qala hadatsana Abi radhiyallahu anhu hadatsana Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i akhbarana nyeritakan ingsun sapa Malikun qala akhbarana Malikun an Nafi'in radhiyallahu anhu an Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma'an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala da sapa Ibnu Umar la yabi ora kena ngedol sapa ba'dhum setengah isor kabeh ala bai ibadin ngatasi adolane setengah kangone panahalan nyegah sapa kanjeng Nabi anin Najasyi saking banjet itu nawar tinggi tapi tidak niat membeli wanaha an nyegah sapa kanjeng Nabi an bai habariyati ageng ngedol metengane hayawan kang metang wana ahna nyegah sapa Nabi anil muzabanati saking akad muzabana wal muzabana tu te muzabana iku bai'u tamri ngedol kurma bitamri kelan kurma kangone kailan haladen taker bai'ul karomi lan ngedol anggul karom bisa bibi kelan anggur madan kailan kelan den taker adalah hadis hadis iku mustahsanul isnadi dan wilang-wilang bagus sanadi liwaratil akabiri karena oleh ngeratakan beberapa gede fiin dalam hadis ba'dim setengah akabir amba'dun setengah kangone wasati ban bakal tako insyaallah taala apa mitluhu sebenarnya hadis mazkur fi tarjamatil Muzani indam tarjamah Imam Muzani Waalaikumsalam indam tarjamah al-Baqi iya fi tarjamatil Muzani wa ana uta ingsun iku sami ngarani sapa ingsun hadzal isnad ingkal isnad
iqdal jauhari ing kalung intan mutiara. An-annya orang-orang hebat. Wa inama wa inama sumya wa idza sumya antakala ni den sebut apa Malikun Malik An-Nafi Ibnu Umar sil wa idza sama Malikun antakala ni nyebut sapa Imam Malik An Ibnu Umar Ibnu Umar silsilat adz-dzahabi ing rantai-rantai emas. Aqul mongko ngucap sira idza syi'ta kan niku karep sira fi Ahmad dain dalam Muhammad bin Hambal an Syafi'i an Malikin an Nafi bin Umar wal Muzani lan Imam Muzani an Syafi'i hakadha kaya mazkur wal Buwaidi lan yang Buwaidi an Syafi'i kisah Imam Syafi'i kaya mengkono-kono an Malikin an Nafi bin Umar hadza udaikilah sanad iku yaqdul jauhari kalung intan mutiara para harji alaika lan arana dosa iku menjut alingan sira walaisa lan arana iku fi musnad Ahmad ing dalam kitab musnad Imam Ahmad apa riwayat Ahmad riwayat Imam Ahmad an Syafi'i an Malikin an Nafi' bin Umar yang ghairu hadzal hadisi kecuali kira hadis hanya hadis ini saja yang ada Imam Syafi'inya. Nah yang ke-8 aslaminu iku termasuk santri penerus Imam Ghazali Imam Syafi'i iku Ahmad bin Muhammad bin Said bin Jabalah rupani Abu Abdullah As-Suyrafi al-Baghdadi sami'a krungu sapa Ahmad bin Muhammad sapa Suyrafi Asy-Syafi'i wa ghayruhu dan saliyane Imam Rawas ghayruhu saliyane Imam Syafi'i atas iku Ahmad bin Muhammad bin Walid yaqulu dan jabakan apa Awan bin Uqbah ibn al-Azraqi ibn Amr bin Haris ibn Abi Syair al-Azraqi al-Ghawasu al-Makki rupanya Abu Walidi waqila Abu Muhammad waqila Abu Hasan wah utawi Ahmad bin Muhammad iku sahibu tarikhi ta Makkah wong kang jaddu sahibi tarikhi Makkah mbai wong kang ngarang kitab tarikh Makkah rawah dan meriwayatkan sapa Ahmad bin Muhammad an Amr bin Yahya bin Said al-Umawi wa Malikin Imam Malik bin Anas wa Abdul Jabbar ibn Wardi wa Ibrahim bin Said wa Fudail bin Iyadin Fudailin ya wa Muslimin ibn Khalid az-Zinji wa jama'atin golongan ulama. Arwa meriwayatkan sapa Ahmad bin Muhammad Ahmad bin Muhammad sapa al-Bukhari Imam Bukhari Muhammad bin Sa'din katibul Waqidi juru tulis Imam Waqidi wa Abu Hatimin wa Hanbal bin Ishaq wa Abu Ja'far rupani Muhammad bin Nasr at-Tirmidzi Syekh Syafi'iyyati rupani guru ni golongan Syafi'i awal allahu akhir man menawa siapa itu Muhammad bin Ahmad bin Nasr at-Tirmidzi iku akhir wong arwa kang ngriwayataken sebabana saking Muhammad Ahmad bin Muhammad al-Walid bin Walid Dufya sedo sapa Ahmad bin Muhammad sanataini wa isrina wa mi'ataini alama menurut ngatasi barang hararahu kang martelaken ing mah merumuskan ing mah sapa Syekhuna Adz-Dzahabi wa wahima ba'duhum lan keliru sapa ba'dhum sing ulama faqala mongko dawuh sapa ba'dhum adawu sanata sanai asyarata wafat tahun 12 wa dzunul wahma lan nyono sapa ingsun ing kesalahan saro ingkang brentek menular apa wahm ila hadzal qail maring kang kancep ing kembali Bukhari saking arah Bukhari farabatuhu saking dawe Imam Bukhari daw farabatuhu hayyan bisan sapa ingsun ing Ahmad bin Muhammad hayyan al urib sanatai asyartain 6 tahun rolas waktu soha ale teman-teman bisa sohe apa sini Ahmad bin Muhammad iku kan ana apa Ahmad iku hayyan kang urip sanata sebada syaratan 6 tahun betulas wa min sama la saking gon-gon waham wala daw sapa bin Asakir mata sedo sapa Ahmad bin Muhammad sanata sab'a asyarata
indam tahun 17 au ba'da tahun sawisi sabada syurata. Qultu daw sapa ingsun as-sahihu utawi kang sahih iku sanata ini asyirina wafat ing dalam tahun rolikur Ahmad bin al-Ashiru dan 10 iku Ahmad bin Yahya bin Abdul Aziz al-Baghdadi. Rupanya Abu Abdurrahman asy-Syafi'i al-mutakallimu kan ahli kalam. Ahli kalam itu ahli tauhid. Haddatsa nyeritakan Sabu Ahmad bin Yahya an-Syafi'i wal Walidi ibn Muslim as-Saqafi. Orang nyeritakan saking Ahmad bin Yahya Sabu Abu Ja'far al-Hadrami. Rupanya Mudariz. Aku ada Daraqutni. Dah sampai Imam Daraqutni akana anak sapa Ahmad bin Yahya iku min kibari ashabi Syafi'i. Setelah saking berapa senior-seniori berapa pendukung Imam Syafi'i al-mulazimina kang netepi kabeh lamar Imam Syafi'i di Baghdad dan Baghdad berarti Imam Syafi'i sebelum di Mesir ngasih Masaro mongko kari lumaku sore ya mongko kari dadi sapa Ahmad bin Yahya iku min ashabi Ibnu Abi Du'ad setengah saking bera-bera pendukungnya Ibnu Abi Du'ad ya. Ini termasuk madzhab Mu'tazilah. Ya sayang 1000 sayang. Jadi Mu'tazilah. Wa tabau ala ra'yihi lan manut sapa Ahmad bin Yahya hu ing Ibnu Abi Du'ad fi ala ra'yihi ngati pendapate Ibnu Abi Du'ad. Maka dalika kaya mengkono-kono kalau Daraqutni qala dawu Syekh Abu Ishaq Asy-Syirzi wa qala Abu Asim wa utawi Ahmad bin Yahya iku ahadul hufadhin nusaki salah sujine beberong kang apal hadis kang ibadah al-muftina kang ahli fatwa qala da Abu Asim wa Syafi'i utawi Imam Syafi'i iku manaan nyegah ngelarang sapa Imam Syafi'i wa ing Ahmad bin Yahya min qiraati kutubihi saking maca beberapa kitab Imam Syafi'i kamu jangan baca kitab-kitab saya li'annahu karena setuhune Ahmad bin Yahya iku kana ono iku fi basarihi ing dalam peningale Ahmad bin Yahya apa suun ala semula beng bureng ya darabah bisa baca sorobah wa kana qala Abu Zakaria Saji qultu da bensun Abi Dawud maring Abi Dawud As-Sijistani man ashabu Syafi'i utawi sapa iku para santri Imam Syafi'i faqala qadaung sapa Abu Dawud Humaydi utawi ashabu Syafi'i qal Humaydi wa Ahmadu bin Hanbal wa Baydi Imam Baydi wa Rabi'u wa Abu Thawrin wa Ibnul Jarudi wa Abu Za'farani wa Karabisiyun Mizani wa Harmalatu wa rajulun lan wong lanang Laisa kang orang asbar juli gu bil Mahmudi wong kang den puji arwani Abu Abdurrahman Ahmad bin Yahya itu. Ahmad bin Yahya itu santri Imam Syafi'i tapi gak beres. Alladzi yaqulu kang den ucapaken lahu kadue Ahmad bin Yahya apa Syafi'i alladzi yaqulu Syafi'i wa dzalika utemen kono yaqulu an lahu Syafi'i iku an lau sudani Ahmad bin Yahya iku badala ganti sapa Ahmad bin Yahya wa qala lan ngucap itu beraliran sapa Ahmad bin Yahya bil itizali kana Mu'tazilah qul dua ingsun wa qala lan meyakini sapa Ahmad bin Yahya aidan bi mungkaratin kelan barbara barang kang mungkar minal saili saking bermasalah. Kata Imam Syafi'i haram, tidak haram misalnya begitu. Wadzaba mongko fima naqalahu mongko berpendapat sapa Ahmad bin Yahya fima dalam keterangan naqalakan nukiling mas sapa Abul Hasan Al-Jauzi fi kitabihi dalam kitab Al-Jauzi Al-Mursyid Arban Syarhi Mukhtasar Al-Muzani Syarhi kitab Mukhtasar Imam Muzani berpendapat ila anna talaqa mari dene talak iku layaqau orang demi bawa talak bisifati kalian bersifat. Kalau kamu ke pasar maka kamu telak itu gak jatuh menurut ini Ahmad bin Yahya. Bisifat itu begitu. Muhtajjan ala gawi hujjah bi annahu
Kalau studi kelakuan iku malam ya jus semangsani orang menang. Apa nikahul mut'ati nikah mut'ah. Nikah kamu jadi istri saya 2 bulan. Akan sifat itu 2 bulan. Liannahu. Akan maksudnya nikah mut'ah. Iku akadun akad mu'allakun kang den gantungaken. Bisifatin kalian sifat. Fakadhalika. Mongko iku kaya mengkono-kono nikah mut'ah. At-talaku talak bisifatin kalian sifat. Iku akadun mu'allakun akad kang den gantungaken. Kalau kamu ke pasar, kamu bukan istri saya. Itu mu'allak juga. Wa hadza qaulun batilun. Utawi ikilah pendapat anna talaka la yaqa'u bisifat. Iku qaulun batilun pendapat kang batil. Hajimun hajimun kang nerobos ala kharqil ijma' ing ngatasi melanggar ijma'. Wa wa mislu qaulil zahiriyati wa utawi hadza iku sepadane pendapat di golongan zahiri wa saraha kaya oleh mertelakan bi kan sapa mertelakan barang kang mertelakan ya sapa Ibnu Hazmin fil muhalla ning kitab muhalla awai rusak ini kitab muhalla bahwa tolak dengan sifat tidak sah tidak jadi. Aku tak tolak dan teman-teman doakan sapa Syekh wal Imam Al-Walid Al-Kalamah ing bicara ala hadza ing ngatasi kita tolak bisifat wa harara lan mertelakan sapa Walid mukhalafatahu ing oleh Ahmad bin Yahya lil ijma'i maring ijma' ulama fi kitabihi ing dalam kitab Walid ada rupane ar-raddi ala Ibnu Taimiyah fi mas'alati talaqi. Utai iku membantah ingat si Ibnu Taimiyah fi mas'alati talaqi dalam masalah talak. Ibnu Taimiyah di antaranya tolak salasan langsung tidak jatuh hanya satu. Tapi kitab tahqiqi. Rupane kitab tahqiq alladzi huwa kang utai kitab tahqiq iku min ajalli dan soal fi Syekh Imami. Setengah saking luwih agunge beberapa karangane Syekh Al-Imam ayah saya Taqiyuddin As-Subki. Taqiyuddin As-Subki qara'tu maca sapa ingsun alal musnidi ngatasi orang ahli sanatul bani Abi Abdullah bani Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Khabbas ahbarakal muslimu bani ahbarkan nyeritakan istilah Muslim bin Alan kitabatan kan nulis qala akhbarana Abul Yumni Al-Kindi qala akhbarana Abu Mansurin Al-Ghazar qala akhbarana Khatibu Abu Bakar Al-Hafidhu kataba ilayya kirim surat ilai maringsun sapa Muhammad bin Ahmad bin Abdullah Al-Jawaliqiyyo min al-Kufah saking Kufah kata kala nutur sapa Muhammad anna Ibrahim Ibrahim bin Ahmad bin Abi Husain Alhamdani iku akhbaruhum nyeritakan sapa Ibrahim bin Ahmad hum ing kaum summa akhbaruni mongko kari nyeritakan ingsun sapa qadi Abu Abdullah Al-Su'imariyo qira'atan kalan maca qala haddatsana Ahmad bin Muhammad bin Ali As-Suyarfi qala haddatsana Ibrahim bin Ahmad bin Abi Husainin qala haddatsana Muhammad bin Abdullah bin Sulaiman Al-Hadrami qala haddatsana Ahmad bin Yahya Abu Abdurrahman Asy-Syafi'i qala haddatsana Al-Walid bin Muslim qala haddatsana Al-Auza'i qala haddatsana Abu Najasyi Urbani maula Rafi'in an Rafi'in qala Rafi kunna ana sapa ingsun iku nusolli salat sapa ingsun an Nabi sallallahu alaihi wasallam al-asr salat asar semma jazura janara mongko nyembelih sapa Nabi al-jazura ing unta apa tu jazau Alhamdulillah mongko den bagi-bagi apa juzur sa'asyar ajzain kelan 10 berat juz summa tudbahu mongko kari den masak apa juzur fana kulu mongko mangan sapa ingsun lahman ing daging nadijan kang mateng qabilan nusulia endam durunge ta salat sapa kita al-maghrib ing maghrib rawahu ngatengen dalam segur sapa al-Bukhari wa Muslimun al-hadi asyara iku Ahmad bin Yahya bin Wazir bin Sulaiman ibn Hajir At-Tujibiyu Rabbani Abdullah Al-Misriyu Al-Fadhu An-Nahwiyu kang ahli nahwu hafal habis tapi juga ahli nahwu aulahu merbani budak merdikanane Tujibi
ahadul a'immati sarajuni babra imam arwah ngedatakan sapa Ahmad At-Tujibi an Abdullah bin Wahbin wa Syu'aib bin Lais wa Asbagha ibn Faraj jama'atin arwah ngedatakan hu yang Ahmad bin Yahya sapa An-Nasa'i wa kana An-Nasa'i siqatun uti Ahmad bin Yahya iku kang kumantul wal Husain bin Musri wa Abu Bakar bin Abi Dawud wa akharuna ulama kang ngene ulida dan sanatakan dan lahirakan sapa Ahmad bin Yahya At-Tujibi ahida sanata hida sab'ina kamiatin 6 tahun 170 siji Imam Syafi'i 150. Nah, jadi santrinya dengan muridnya selisih 21 tahun. Makana an ono sapa Ahmad At-Tujibi iki min ahli zamani setengah saking ka ahli zamani Ahmad bisyiri kalawan syair wal adabilan lan sastra wal waribilan pat kang urip wa yamin nasilan para sejarah yang menungso wa sahibah Syafi'iyah lan barengi lan nyantri sapa Ahmad bin Yahya ing Imam Syafi'i tafaqaha lan ngaji fikih sapa Ahmad bin Yahya lau maring Syafi'i wa kana lan ono yataqabbalu fima dzakara ba'dhum az-zar'ah wa kana yataqabbalu aysajiru dan ono sapa Ahmad At-Tujibi iku taqabbalu nyewa tanah sapa Ahmad fima dzakara ba'dhum ing dalem barangan utur sapa ba'dhum ulama aysajiru tegese nyewa sapa Ahmad At-Tujibi al-aradiyah ing babaro tanah li zar'i karana gogo wa ya amalah layak malu dan kerja sapa Ahmad al-falah ing petani jadi petani walaupun ulama jadi petani fangkasur ari ba'dul kharaji mongko pecah alih ngatasi Ahmad At-Tujibi apa ba'dul kharaji setengah pajak fahabasahu mongko bui mongko menjara wa Ahmad sapa Ahmad bin Muhammad bin Mudir ala mangkasur alih ngatasi barang kang pecah pemaling ngatasi Ahmad famata mongko sedo sapa Ahmad At-Tujibi fisijinin dalam penjara isitin dalam 6 dino khalawana kang keus kelewat positin min Syawalin saking bulan Syawal 6 yang sudah berlalu dari Syawal berarti tanggal 6 Syawal sanat ihda wa khamsina mi'ataini endam tahun 200 kesiji bima dzakara ba'dhum wa dzakara nutur sapa akhiruna ulama kang meneh an-naus dunya Ahmad At-Tujibi iku mata sedo sapa Ahmad sanata khamsina wa mi'ataini tahun 250 isyahri madgurin dan bulan kan tutur fisijinin dalam penjara Misran dan Qur'an Mesir qala tahu sapa Zakaria Saji balagoni atumukon ingsun an Muhammad bin Wazir apa anda tuh Muhammad iku qala bahwa Muhammad masyariba Syafi'i ora ngombe sapa Syafi'i mingkuzin saking kendi marrota ini kalan rung ambalan artinya dari kendi itu hanya satu kali wala ada lan ora baleni sapa Imam Syafi'i fi jima'i jariyatin dalam jima' wa dan amat maradaini kalau rung ambalan dzakara dzalikal hakimu anutur dzalika mengkono qaulu Ahmad At-Tujibi bin Wazir sapa hakim fi malaki bi Syafi'i dalam kitab malaki bi Syafi'i wa radhi kaza aningali sapa insun hu ing qaulu Muhammad yang Muhammad bin Wazir hakadha kaya mengkono masyarib ila akhirih bi khaddi ba'dil muhadditsina kelan tulisannya setengahnya beberapa ahli hadis rupanya Muhammad bin Wazir Muhammad bin Wazir padahal Ahmad bin Yahya bin Wazir beza wa inna ma huwa aing bastani utawi Muhammad bin Wazir iku Ahmad bin Yahya bin Wazir salah penyebutan asani asyara iku Ahmad bin Abi Syarihin Ar-Raziyu dzakara nutur sapa al-Abadi Imam Abadi annahu isdoni an dzakara Abadiyu annahu qala sami itu kurung saban anna usuduni Ahmad bin Abi Syureh iku qala sapa Ahmad bin Syureh sami itu Syafi'iyah kurung saban insun Imam Syafi'i yaqulu ada daw sapa Imam Syafi'i ma takhallala al-insanu orang lan nyeliliti sapa manungsa bi khilalin kalan selilit min baini asnanihi saking antarane beberapa untune insan apa yaqdi iku fal yakdzifu mongko bucik buang sapa insan hu ing ma wa ma akhrajahu bi usbihi
uti barang kang ngetuaken sapa insan hu ing ma bi usbihi kan drijine insan iku fal yakul mongko mangano sapa insan hu ing ma butir-butir nasi yang di dalam gigi itu dikeluarkan dengan jari-jari dimakan. Kalau dengan beting buang. Qala Abu Asimin Abi Asarun kalau dalam qaul Syafi'i Asarun uti hadis rupani kulul wagma wadrahul wanma kulu mangano sira kabeh al wagma ing gugur-gugurane panganan wadrahu lan buang sira kabeh al anmah ing panganan kang kantil di untu al wanmu te manane wagmu iku ma barang tesakot kang gugur poma minat ami saking panganan wal wanmu utai manane wanmu iku ma barang tak lakukan kantil poma bayana sinanin damentarane bebra untu menu saking taam ay kulo tegese mangano sira putatat doami ing ajur-ajuri panganan wa warmu lan buang sira kabeh ma ing barang ikhriju kang ngatuaken ing ma apa al khilalu selilit asali Zashar iku Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam bin Ayana bin Lais Rubani al-Imamu Abu Abdullah al-Misri kang basa Mesir aku Abdurrahman wa Sa'din duluri Abdurrahman dan Sa'd ulidadan larakan sapa Muhammad sanataini wa samanina mi'atin ing dalam tahun 182 adalah 182 Allah warwa lan ngeritakan sapa Muhammad bin Abdullah bin Wahbin wa bin Abi Fudaikin wa bi Damrata Anas bin Iyad wa Ashab bin Abdul Aziz wa Syafi'i wa bihi lan kalan Syafi'i tafaqaha ngaji faqih sapa Muhammad bin Abdullah wa dhaifatin nanggola rawa ngeritakan ing anu saking Muhammad bin Abdullah sapa Nasai Abu Hatim Ar-Razi Abdurrahman bin Abi Hatim Abu Khuzaimah wa Abu Abbas As-Samu Abu Sa'idin Abu Bakar bin Ziyad An-Nisaburi wa dhaifatun al-jama'atun golan ulama wala sama Syafi'iyah lan tepi sapa Muhammad bin Abdullah ing Imam Syafi'i radhiyallahu anhu mudatan dan mongso wakilah den dakana apa inna Syafi'iyah setune Imam Syafi'i iku kana sapa Imam Syafi'i iku mujiban gawaken bihi kalan Muhammad bin Abdullah li fardhi zakaihi karena bangete cerdase Muhammad hebat Muhammad ini cerdas sekali wahirsihi lan lalu boy semangati Muhammad bin Abdullah ala fiqih ngati fiqih qala Abu Umar as-Sudafi ra'aitu ningali sapa ingsun liya ahla Mesir ing penduduk Mesir la ya'diluna hale ora bandingaken sapa ahli Mesir bihi kelawan Muhammad bin Abdullah ahadan yang siji gak ada saingannya Muhammad bin Abdullah kata orang Mesir wa yasifunahu lan nyipati sapa ahli Mesir hu ing Muhammad bin Abdullah bil ilmi kana ilmu wal fadli lan utama tawadhuilan andap asor Paganda sapa an-Nasa'i siqatun utai Muhammad bin Abdullah iku siqatun wong kang den percaya aqala anda sapa Nasa'i fi madin akhirah saduqun la ba'sa bihi utai Muhammad bin Abdullah iku wong kang agak jujure ora ana bahaya iku mujud bihi kelawan Muhammadullah ilmunya diambil gak bahaya paganda sapa Nasa'i fi madin salisin huwa utawi Muhammad bin Abdullah iku adrafu may iku adrafu luwe bagus tinimbang saking minayong egziba tinimbang saking yento goroh sapa Muhammad bin Abdullah jauh untuk berbohong dia tu nagalan da sapa Abu Bakar bin Khuzaimah mara itu orang ningali sa ingsun fi fuqaha islami ing dalam pira-pira ahli fikih Islam arafa yang kang luwih waruh biaqau wili sahabati kalam beberapa pendapati sahabat tabi'in min Abdullah bin Amin Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam tidak ada yang lebih pengalaman lebih menguasai pendapat sahabat tabi'in dibanding Abdullah tidak ada waqala da sapa Abu Bakar bin Khuzaimah kana ana sapa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam iku alamaman luwih alime wong ora itu kang pernah ningali sapa ingsun ala adimil ardi ing atase dukuri bumi abi madhabi malikin kana madhabi Malik wa ahfadhum
lan luwih apale man raaitu lahu maring madzhab Malik. Sami itu daw sa ingsun ing Muhammad bin Abdullah yaqulu hale daw sa Muhammad bin Abdullah kuntu ana sa ingsun iku ajabu gawa sa ingsun memang saking wong yaqulu kang ngucap sapa man fil masail lima permasalah ngucap la adri saya tidak tahu hebat tawaduk benar qala daw sapa qala daw sapa Ibnu Khuzaimah wa amal isnadu ana pun uta isnadiku falam yakun mangkara ana sapa Muhammad bin Abdullah iku yahfadu apal sapa Muhammad bin Abdullah hu ing isnad qul dora ingsun wa inna ma dzakarna ang mestani nutur sa ingsun Ibnu Abdul Hakam ing Imam Ibnu Abdul Hakam Muhammad bin Abdullah di fi Syafi'iyyin dalam golongan Syafi'i padahal ikut Imam Malik pada akhirnya tabaan karo manut li Syekh Abi Asim Al-Abbadi maring Syekh Abi Asim Al-Abbadi wa Syekh Abi Amrin Ibn Salah kana lahamilu lahuma ono apa kang mendorong lahuma maring Abbadi lan Ibn Salah ala dikrihi ngatasi nutur siapa itu Ibnu Abdul Hakam Hikayat al-Ashabi yang oleh nyeritakan beberapa sahabat Syafi'i menusaki Ibnu Abdul Hakam masail yang beberapa masalah rawaha kang nyeritakan sebab Ibnu Abdul Hakam ha ing masail an Syafi'i min Syafi'i Imam Syafi'i wa illa lamun ora daw tabaan li Syekh Abi Asim wa Syekh mongko rasa kategorikan Muhammad bin Abdullah sebagai pendukung Imam Syafi'i farajulu karena sedene wong lanang rupane Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakamnya iku malikiyun wong kang madhab Malik raja'a jabal mencabut diri sapa Muhammad bin Abdul Hakam an madhab Syafi'i sing madhab Syafi'i qala sapa Ibnu Khuzaimah fi mandal hadis sarwakan atakan hu ing masab al Hakim Hakim al Hafidhi saking wong ngapal hadis rupane Usainaka at-Tamimi annahu saking Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam daw kana ana sapa Ibnu Abdul Hakam iku min ashabi Syafi'i setengah saking beberapa pendukung pengikut Imam Syafi'i fawaqat mongko tumiba bainahu darani Ibnu Abdul Hakam wa bainal Buaiti endam dari Imam Buaiti apa wahsyatun gersah bertengkar dengan Imam Buaiti fi maradi Syafi'i dalam waktu gerai Imam Syafi'i akhirnya keluar dari madhab Syafi'i. Fahaddatsani maka nyeritakan ingsun sapa Abu Ja'far As-Sukari Sukani Shadiqur Rabi'i koncone Imam Rabi' qala dawu sapa Abu Ja'far lama marido semangsane sakit sapa Syafi'i ja'a mongko teka sapa Ibnu Abdul Hakam Yunasiu hale persulaian sapa Ibnu Abdul Hakam Al-Buaiti yang Imam Buaiti fi majlis Syafi'i dan majlis Syafi'i haram dan Imam Buaiti enggak haram misalnya ya faqala mongko ada sebab Buaiti ana haqqu bihi minka ana ingsun iku luwih hak bi kan majlis Syafi'i mingka tinimbang saking sira pondoknya Imam Syafi'i ini saya yang lebih layak, lebih pantas daripada kamu. Walaupun kamu juga santrinya Imam Syafi'i. Faja'a mongko teka sapa Al-Humaidi. Imam Humaidi, pakana Al-Humaidi iku misalnya Mesir. Faqala mongko dawuh sapa Humaidi, qala Syafi'i dawu Imam Syafi'i, laisa ahadun haqqu majlisi min al-Buaiti. Arana sapa ahadun wong siji iku haqqu lebih berhak bi majlisi kana majlis ingsun. Min al-Buaiti tinimbang saking Imam Buaiti. Majlis kalau dulu bukan pondok saya itu yang lebih berhak Buaiti tidak ada lainnya walisan anak sapa hadun siji min ashabi saking para santri ingsun iku alam melalui alim minut ini bang saking Buaiti apa kala kon law daw apa kala kon daw oleh Humaidi daw sapa Ibnu Abdul Hakam kadzab tagoro sira mungkin masa saya kalah sama Buaiti Imam Syafi'i nepong seperti itu Pakola ngucap daulah maring Ibnu Abdul Hakam asal Humaidi kadzabta anta wa abuka ummuk
goroh siro bapak iro, ibu iro, tiga yang bohong. Kamu dunduh saya bohong, kamu tiga orang bohong. Oh tiba. Lan muring-muring sebab bin Abdul Hakam, fator kamu koninggal sebab bin Hakam, madzhab Syafi'i ing madzhab Syafi'i. Akhirnya pindah jadi pengikut Imam Malik. Jadi ulama dulu itu begitu juga kalau tidak tasawuf. Kalau tidak tasawuf sufi. Haddatsani yang kan cerita ning sen Suhaib bin Abdul Hakam. Qala hada Suhaib bin Hakam. Kana al-Humaydi. Ana Suhaib Humaydi iku mai sarta ingsun fi darin lauma nahwan. Ing dalam kira-kira min sanatin dineban saking setahun. Wa adani lama maringi Suhaib Humaydi. Ingsun kitab Ibnu Uyainah. Ing kitab Imam Sufyan bin Uyainah. Summa abau. Mangko kari-kari abau ya. Ayo giu bena. Mawa ko Asum abau mongkong-kong nolak moh sapa kaum illa yugi wae to nibakan sapa kaum baina ndara ingsun maing barang wako akan tumi bapa ma kultur ingsun suman tahat mongko kari berakhir apa halu bin Abdul Hakam ila ansun apa tumongkong maring to nganggit sapa bin Hakam kitaban ing kitab samahu kang ngarani sapa bin Hakam ing kitab ar-radd ala Syafi'i kurang ajar sekali. Membantah ingatan si Imam Syafi'i fima dalam barang khilafah kan nulaini sampai Imam Syafi'i nama Alkitab yang Quran Sunnah dan hadis. Kitabnya sangat kurang ajar menyakiti Imam Syafi'i namanya. Wa wa raddu ala Syafi'i ku ismun qabihun jeneng kang Allah kadena nalatu mihnatun su'batun wa laqad nalatu demi Allah yaktini makanani hu ing Ibnu Abdul Hakam Ba'da tasnifin kita angkitan apa mihnatun ujian cobaan musibah sobatun kang angel kening belet Imam Syafi'i kualat Imam Syafi'i ya dulu kang dawa apa syaruha martelaken ing mihnah panjang sekali cerita mati ngenes kualat Imam Syafi'i Taufiah wafat sebab bin Abdul Hakam finis bin dalam separuh min dilaqadatin dalam dilaqadah sanata samanin wa sittina min adaini 6 tahun 228 wa fil muhaddisina dan iku dalam beberapa ulama ahli hadis Muhammad bin Abdullah utai Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam ghairu kang saliyane Ibnu Abdul Hakam rajulun utawi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam iku rajulun lanang salah iya iku rajulun lanang rawa kang ngriwayataken Fardul an Ahmad bin Mas'ud al-Maqdisi. Rawa ngriwayataken sapa al-Hafidzu Hafidz Abu Nuaim al-Asbahani. Hadis ing hadis Abu Nuaim fil hilyatin dalam kitab Hilyatil Auliya. Faqala qala sapa Abu Nuaim haddatsana Abu Hamid Durfani Ahmad bin Muhammad bin Husain. Qala haddatsana Muhammad bin Abdullah bin Hakam. Qala akhbarana Abu Zakaria rupani Yahya bin Yusuf bin Abi Muhammad As-Suyrafi qira'atan halimajo aling atasi Abu Zakaria wa ana halatin sun ka semua guru ngosok ingsun fi Rabiul Awwali sanata 35 700 tahun 735 berarti Imam Subeki ini ingsun Subeki bin Suraim dan negara Mesir qala sada sapa As-Suyrafi haddatsana Abdul Wahab ngridaken ing hadis sabab ingsun sabab Abdul Wahab bin Dhafir bin Rawah ijazatan kalian ijazah tahwilu sanad wa haddatsana ngridaken sun sabab Imam Walid abah saya radhiyallahu fi min lafzihi saking lafzi Walid fi yaumil jumatin dan Jumat sani asyarah Dzulhijjah tanggal 12 bulan Dzulhijjah sanata samanin arba'atin subimatin 6 tahun 748 bil madrasatil adiliyati indal madrasah adiliyah al-kubra di Dimishq dalam negara Dimishq. Qala akhbarana Abdurrahman bin Makhluf bin Jama'ah samaan hal gurungu ali ngatasi Abdurrahman qala akhbarana Ibnu Rawah samaan hal gurungu qala la sapa Ibnu Rawah akhbarana al-Hafidz Abu Dhahir As-Silafi
qala akhbarana Ali bin Muhammad bin Ali bin Muhammad al-Alaf qala akhbarana Ali bin Ahmad bin Umar al-Hamari qala hadatsana Abu Bakar Ahmad bin Muhammad bin Ja'far bin Muslim al-Khuttuli qala hadatsana Abu Sulaiman Muhammad bin Arani qala hadatsana Al-Husain bin Muhammad yani ibn ad-Dhahhak bin Yahya bin Misrah qala hadatsana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam qala sami'tu Syafi'iyah krungu sapa ingsun ing Imam Syafi'i yahki alai nyeritakan sapa Imam Syafi'i an insanin saking manungsa sama kang nyebut sapa Imam Syafi'i ing insan annahu sedune insan iku suilah den takoni sapa insan anil adli saking adil qala qada sapa insan laisa ahadun ora ana sapa ahadun wong siji yuti kang taat sapa ahad Allah yang Allah azza wajal hatta iku ya ora ana sapa ahadun iku yuti taat sapa ahad Allah yang azza wajal hatta ya siyahu sehingga ora maksiat sapa ahad ing Allah. Tidak ada, taat saja, gak ada dosa sama sekali. Itu gak ada, gak mungkin. Wala ahadun, lan ora ana sapa ahadun iku ya si. Duraka sapa ahad Allah hatta la ahu sehingga ora taat sapa ahad ing Allah. Terus maksiat terus gak ada ibadahnya sama sekali. Itu juga dia mungkin. Lakin idza kana atau ini kalian ono sapa apa aksaru amri rajuli luwih akeh perkara lanang iku taat ilahi Allah walam yuqdim lan orang nglakoni sapa rajul ala kibiratin ngatasi dosa gede fa wa mongko rajul iku adlun wong kang adil walaupun banyak dosanya yang penting tidak dosa besar. Qultu dawa sapa ingsun qultu tirat